Nyenye bayaran. Unjuk riyen, Bang, unjuk riyen. Ora salah cek bacok. Syukur. Alah bojoku. Alah mboten percaya, kula mboten percaya. Apa tesik mampu? Jajal opo piye? Sik, lah nek bojone Pak Wok Mbah Wok, bojone jenengan niku umpama buah-buahan apa? Kalau. Nggih, ngertos. Ya urus aku lah aku ngarani to, wis apa ngurus. Halo, Aku bojo ngurus buah apa. takon buah kok iso. Ya sasen niku lho nyakri ora ya urus aku. Unjuk riyen, Mbah, unjuk Oke riyen. ora ya urus aku. Iya. Sugeng dalu macange Mbak Limbuk, Pak Rudi Gareng, Pawartane pun. pangestu panjenengan sehat walafiat saged dugi mriki. Wonten Tugurejo, Ngasem, Nggih. Kediri. Nggih. Dalam rangka bersih desa. Nggih. Perjalanan lancar nggih Mas Dodo. Alhamdulillah lancar, Pak. Mboten wonten alangan setunggal menapa mapan tengahing dedalan. Aman niki wau Rawuhe alhamdulillah. jam pira? Wau dugi niki mriki nembe mawon kisaran jam 8 wau, Pak. Oh, sampun panggih panitia. Sampun panitia. Sampun dahan. Sampun darane wah pun cukup Burapiak sedayanipun. semanak demulur tur Nggih. cawanune biak-biuk lah piantune kene Wah, iki. nggih. Blobo. Nggih, blobo. Sampeyan estu. rawuh marem banget piantune. Wah, marem sanget saestu Padha tinimbalan. saka Bojonegoro kok ya. Nggih, Pak, wis marem sanget pokoke panitia mriki ketinggal kompak. Wah, kene iki ben taun mesti enek wayang Mas Dodo. Oh, nggih. Dalam rangka bersih desa ki mesti gelar wayang ning kene adat tetep dijaga dening Pak Kades, masyarakat semuanya. Nggih. Bombong awake dhewe selaku pelaku seni. Leres-leres. Marem to sampean? Marem nguri-nguri kabudayan mboten kados dalu punika estu. Domongi. Nggih. Jan rumah saku. Tapi niki kula gumun kalih panitia lho, Pak. Kenapa? Kompak, sugotane nggih medal. Ah. Sing istimewa niku setunggal. Sapa? Kopine, Pak. Nyang apa kopine? Kopine iso pahit tera kaprah. Kowe kopi pahit apik bareng aku. Jenengan pripun? Nek jenengan pripun? Wis gah. Mboten napa-napa sharing. Padha Padha. apa panitia iki saking sibuke aku ora mungkin. Nggih. Lah terus Loro ki aku diteri kopi ki ya enek Nggih. lepeke ya enek tutupe ya enek Nggih, cingkire. nggih. Bareng terus panitiane sing nyuguh ngalih ki nggawa Nggih. leser lho ya anu. Nggih, Ya sami. kaya abot ngono ya nggih kopine. sami berarti. Bareng panitia ngapunten paling lali panitia. Lagi prami. Urung diseni. Lah kok bareng tak ombe kok kosong lho. Lah iki ndi kopine iki? Lah Lah kudune jenengan nang legane panitia nggih enten isine. Oh lho kok abot men nggih. akhirnya cingkir tak go mulih. Ngono lho. Oh, berarti dalang moh rugi ketoke cingkir Lah, bareng ora. kok mulih. Mungkin panitia saking repote. Nggih. Jenenge apa lho? Iki nyapa to, Pak? Jenenge gadah damel nggih ngaten. Iya, no, semangat, no. Suguh gupuh. Pak Lurah Pasti niku. menika piyantune Andapasar Nggih. merakyat Betul. Pak Agung Witanto. Agung Witanto. Heeh. Niku lek diudari ngoten niku enten tegese piyambak-piyambak. Agung ki apa to? Agung niku wis ngarani gedhe. Lah. Nggih. Witanto. Gedhe TKT apa sing dikarepo desa kene anggere iso desa maju, desa sing makmur insyaallah Pak Agung akan selalu di depan. Alhamdulillah. Nggih to. Kowe meruhi danyangan sak orane kok Kediri.
sak Jawa Timur ora enek danyangan terus enek juglune sak meneh gede. Lah nggih ngeten iki sae, Pak. Berarti tasih purun nguri-nguri. Tugurejo. Mbah Mbah biyen nggih to, Pak. Iki nyapa to? Nyapa to? Wis nyapa kok nyampuk apa? Lah padha tanggapane melu omong. Kowe kok terus melu sasar susur aku omong menaruh dodok lho. Aku Kok kowe nyam- ora petuk lho karo dodok. Lah kok nyerimpet. Aku yo kangen lho karo dodok ki. Ya pengen lho jagongan omong-omong. Lah karo aku gak kangen. Lah kowe sapa tak kangeni? Lah Wong iya. ade padha lanange. Lah ngopo ngangeni kok wong lanang ki ngangen iki ya wong wedok Wong sing wedok. ayu to. Aku ya kangen ning karo bojomu ngono. PPN los. Wegah. Iki wong lanang sing gak tanggung jawab ya, Ora Bro. kok melu omong pengen omong. Ngomong apa? Pengen melu omongan karo Mas Dodok ngene iki. Nggih. Ben ketok nek kangge. Nggih no. Nggih. Ya. Dalem, Pak. Sesama kawan harus memberi Kesempatan. Leres Leres. kene komet Nggih. kene. Ngomong Nggih. ngomong Nggih. me. Masyarakat ben ngerti nek komet ya Nggih. teko. Teng Tugu Rejo niki Tapi nggih, iki Pak. banget asine, Pak. Ya awake dhewe Tugu kudu Rejo ngomong nika kanca. leres. Koncone ngomong ya Pami kok dilencen to. Ning kancane iki ora ngerti awake dhewe to, Pak. Iya. Ora ngerti Desa wayah, kan- ora ngerti panggonan. Iya, Lah nang kene mandiri iki dari- nggih, kene Golek kesejahteraan. selo-selane selose. Leres. Anu. Apa? Aku omong. Lah Terus terus ngomong. Nggih. Lah terus Lah jenengan nggih meneng riyen. wah aku meneng. Nggih no. Lah aku Dodok. Oh ya meneng. Wah, aku meneng. Ini Dodok, Ya wis, Dodok, Dodok. Nggih, nggih, nggih. Matur nuwun Komet arep omong. kalih Desa Tugu Rejo. Niki nak mboten kelantu wonten 3 dusun nggih Pak Bu nggih. Padha nanti wong-wong. Anu kasih ngopi. Ya teh ya. Mbuh. Masa desa Mbuh? Teng desa Mbuh menika kula ngucapaken mugi-mugi dados desa ingkang mbuh. Ingkang piye tah kita. Anu tuh desa Tugu Rejo ya. Mbuh. Lho, jarine mau kon meneng. Maksudnya nggih sahur manuk ngoten lho Pak. Oh, Sahur manuk antara Lek kowe omong kancane melu sahur manuk. nggih. Suwi bali-balan. Lah ngoten lek kados dhewe wau. Omong. Yuh yuh. Terus semangatku ya. Saking Semangat, tetep Tugu semangat. Rejo aku Tugu tunggu Rejo kok. Matur nuwun Tugu Rejo utamanipun Pak Lurah Kugeru, Kok Pak Agung Witanto kugeru, Kok sedaya masyarakat kugeru, Kok Tugu Rejo menika kugeru, Kok saged dados desa ingkang kugeru. Kok ingkang baku teng mriki nderek Kok Nesu, malah nesu. aku rasa omong ra pathek ndol. Iki ning janyangan lho. Iki janyangan lho. Ngomong hati-hati lho. Aja ngono. Wis Kowe tak muni apa kowe? dadi kenyataan bosok Tak muni apa? Urusane ngono. Tak muni apa? Hati-hati lho kowe. Sing malati sampean wong loro lho. Lah nyapa? Nyapa lagi omongan pertama kok wis ngelek-ngelek panitia sing ora enek kopine, sing kopine pahit. Ora Wong kaya aku. ya. Kopi opo? Bareng tak angkat gelas urung dikai kopi, berarti iki menjatuhkan Tapi panitia. berarti kan teko sing asli. Teko sing asli mergo wis kemisinan, Pak. Ngono, sampean yo ngono kopi pahit. Justru matur nuwun, kowe kan duwe kencing manis. Lho kok kenceng manis gudul pono. Ya Kene sehat kok kenceng manis lho. dikai tanpa gula. Ora mengkono iki acarane sharing padha sharingin lho. Kowe ora sharing ora. Saringan tahu. Kuwi saringan kok saringan tahu. Ini awake saringan dhewe tahu. aja nganti padu. Nggih. Mas Komet kalian Mas Dodok awake dhewe niki mahargya dulur-dulur Tugu Rejo sing padha ngenekke bersih desa. Bersih Nggih, desa. bersih desa. Tugu Rejo. Tugu Nggih, Rejo. dicenekke ning punden Mbah Tugu. Nggih. Pas. Dadi kena diarani ning kene iki awake dhewe melu ndonga. Nggih, nggih. Coba artine bersih desa ki indikasine dingge apa, visi misine untuk apa, artinya awake dhewe kudu nyang apa. Biar Arti- desa kene semakin maju. Nggih, nggih. Jane kene wis maju, muga-muga ke depan lebih baik Ya nggih, lagi. napa ingkang kula omongke wau nggih pas lho, Pak. Heeh. Asmane Pak Lurah wau, Pak Pak Gede kan Agung saged. Witanto. Agung wis ngarani gede. Ah. Gede TKT kanggo majono desa Tugu Rejo mriki. Kuwi menika wigati utawa penting Pak Agung niku saged napa niku mementingkan kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Iya, betul. Tan menika tandang gawene piyayine cepet.
Heeh, Nggih, toh. Trengginas. Nggih, Trengginas, cepet ugi tuntas. Lho, Heeh. ngoten toh insyaallah panjenengan Bapak Kades saged nata desa sing saged makmur, desa sing iso maju, warga masyarakat iso guyub rukun. Tepuk tangan buat Tukurjo. Lah saiki kowe Apa? iki wis Pak Lurah. Pak Lagi? Agung Witanto. Nggih. Nah, Witanto. Lah saiki kowe ning kene iki artine apa? Iki panitia artine apa njejal? Panitia. Kabeh lho, mlakune acara iki mergo kepanitiaan. Panitia. Artine panitia apa? Nggih tiyang sing suku-suku sing ngurusi acara niki to, Pak. Niku panitia. Artine Artine pan ki apa, ni ki apa, ti ki apa, Wah. a ki apa. panitia kok Diperang kaya iki mau lho. Diwedar sithik-sithik perkata-perkata dadi pas. Ngono. Hijrah. Hijrah. nggih. Pa. Ni kali tia. Ya. Nah, kuwi apa? Heeh. Pa menika saka tembung nggih menika. Pa. Pada dasarnya semuanya nyengkuyung acara ini sehingga dapat terlaksana dengan baik. Aku seneng lho kowe. Aku gak Lho dadakan kok ya iso lho kowe. Cerdas. aku ibu to. Lah ya iki saestu lho, iki kan untuk anu langsung Pak ya. Cerdas. Spontan. Iya. Pak. Niki acara yang sangat sukses sekali karena berkat kerjasama semua para panitia. Lu ngono lho. Oh, luar biasa. Nggih. Ta. Tahun tumu. Ti. Panitia. Ya ya ti. Pa. Ni Tia. karo tia. Tia. Ya, saiki Tia. Ya. Tia. Dia menika tiange sae-sae. Jadi panitia niku wah kok grapiak semana. Iso to? Kowe iki mek golek slamet. Golek selamat Pak niku. Niki nyuwun sewu lho Pak. Saestu wong kula nggih nembe pisan niki. Nggih. Nyatane piyayi mriki nggih enten sing ngertos kula lho. Lho, piye to? Nggih ibu-ibu wau. Sampeyan teko ngono? Nggih, rasane Piye? iki lho dagelane lagi teko ngoten. Weh. Sing lemu kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Heeh. Kok kaya kirun ngono. Iya. Aku ya matur nuwun Bu, aku ngono. Heeh. Sing niki nggih dirasane, Pak. Heeh. Sing sijine kok kaya kancane kirun, kaya kirik. Ancen wis dibagi dhewe-dhewe kok ibuke dhewe sing ngendikan aku ya wis karek ngamini aku amin aku ngono. Ora apa-apa. Ya nyapa? Ya malah enteng gaweanku. Entenge piye? Lah kirek ke piye wong guru hagu tok. Aku omongan dhewe wong kirek kok mbok cak omong-omongan. Tenan kowe ha bau tok? Iya. Titeni kowe engko nek panitia terus ra mbayari kowe merongos sesuk bayar cicilan bank mekar kowe. Aku los kok ning kene iki golek sedulur. Tenang. Iki Saestu. Niatmu nguyuri budaya. Enggih no. Mas, ora memandang finansial, Nggih. ora mandang materi, ora mandang duit. Mboten saestu. Kowe golek dulur. Nggih, pekerja seni ini wah luar biasa loh, Pak. Nembe dugi mawon kopi mboten tumbas, rokok mboten tumbas. Ah. Panggenan disepake niki war-warane nggih sinden-sinden ayu-ayu. Heeh. Penake kowe aja dadi wong munafik, Mas. Ya, Pak. Adoh-adoh bojonegoro kene iki ya butuh bensin, Lah. ya butuh duit. Lah, Lah kok mau dulur tok, apa Lah. cukup e? lah padha karo sing mau omong niki mau. Lah nyapa? Nek para sing tuku rejo sing berkaitan nih yang mengurusi acara, Iya. kok ngerti awake dhewe kok Bojonegoro adoh butuh bensin. Iya. Mestine ra ya disangoni, ngono lho. Dadi wis rasa dipikir, sing penting ning kene golek seduluran. Berarti dulur karo duit Pilih duit. Dulur. lambe munafik kowe iki. Ngene, nek pancen awake dhewe iki ya pilih duit. Nggih. Ning duit itu filosofine jangan dikatakan materi. Materi. Nah. Duit iki singkatan doa, usaha, iman, dan takwa. takwa. Nggih, nggih. Mulane Pak Rudi iki teng mriki wis ora kaping-kaping nggih Pak nggih. Pun ping pinten jenengan teng mriki? 16. Aku saking kerepe lali aku ngentekan. Awet Nek tahun- mergo pancen demulure warga masyarakat kene karo kanca-kanca cakra budaya. Ah, nggih, Oh, nggih, berarti nggih. dalu niki gratis jenengan. Gratis. Kuwi sapa nyebarne kabar kuwi? Kabare Lah Kan gawe berita hoax kowe. supir-supir ngoten. Kok sopir-sopir ngapo kok Lah gratis? terus nek main di satu tempat ping 10 dapat gratis Gratis. satu. Jenengan promosine ngoten. ora toh. kaping-kaping lho niki. Kowe berarti kowe melok dalang liyane biasane. Mboten nih. Sapa sing mau iloki promosi ngono sapa? Ayo. Jenengan riyen. Ora iso. Tahun 2019 jenengan ngendikan ngoten. Lah kowe sik umbel-umbelen 2019 kok ya. Mboten ya kula tesih pempesan niku. Apa wis Umbel-umbelen pripun to Pak Sa? Sing baku bersih desa menika muga-muga Nggih. desa mriki dadi desa sing resik saka sambe kala. Amin. Donga, met Amin. donga. Nggih. Donga.
Mas Komet kae dongane mandi. Anjir. Pancen yo cara ora dadi lawakno dhek dadi mudin. Mandi napa? Mandi dongane. Lah ndongakno bojone ora kabul kok mandi napa to, Pak? Lah bojone wedok, lah bojone lanang yo dijenengne kabul ora apa-apa, ngono. Maksudnya ki ora diijabah ngoten lho dongane kok. Ora kabul bojone. Ijab ora kowe mbiyen. Ijab no. Lah ijab no lho. Iki piye to? Bojo yo diijab no. Tegese ki dongane gak mandi, gak pas lho, Pak. Gak itis. Itis. Lah ngono ijabah. Kok jenengan ki bulet mawon kok Ndonga. ora dijabah. Nggih iki nika nyuwun sewu ingkang tansah kinurmatan Menika kepareng Pak Camat Ramu. kepareng lenggah Pak Camat Lujeng Dalu Bapak Pak Kapolsek Pak Danrame. Bapak Camat ingkang pundi nggih panjenenganipun Bapak Camat Lujeng Dalu. Alhamdulillah. Saya nyuting gak ketok. Ben. Awake dhewe Iki kok enek tragedi, Pak. Salah. Enten dagelan enek suarane ra enek rupane. Lah piye wong kulite karo kayune padha kok ya. Kulitmu iso kaya plitur iki piye to? Nggih kata mancing, Pak. Nggih, semoga Pak Lurah, Pak Agung, terima Pak Lurah nggih kasih. sembah nuwun ki Pak Camat, Pak saking Koramil nggih to saking kepolisian sembah nuwun. Ugi niki kerawan saking Pak DPR provinsi nggih. Provinsi Sembah nuwun ana Lujeng Pak Dalu, Kusnul Pak. Arif, Nggih. wonten saking DPR Kediri ngriki DPRD menika Nggih. Pak Alfian ya rawuh. Nggih hebat luar biasa. Napa melih warga nggih teng mriki luar biasa, remen kalih budaya, nguring-nguring kabudayan nggih dalu niki. Luar biasa. Napa melih wau wonten napa, Pak? Yel-yelan wau nggih. Jenengan pun yel wau. Tugurejo Jaya. Tugurejo. Jaya iki donga ngono. Oh, lek kula Harapan membakar semangat Pak Lurah dan warga masyarakat untuk ke depan supaya tetap jaya untuk Tugurejo menika. Oh, berarti lek maringi yel ngoten niku. Iya. Tugurejo Jaya ngoten nggih. Kula angsal nyobi niki. Oh, ya oleh to wong untuk masyarakat ngriki kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya warga Tugurejo, nyuwun swantene panjenengan nggih. Siap nggih? Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya masyarakat mriki, Tugurejo! Jaya! Sepindah melih sing banter, Tugurejo! Jaya! Luar biasa, tepuk tangan buat Tugurejo. Luar biasa. Ngeten iki perlu dicontoh. Napa melih warga mriki, Pak? Lek wonten tontonan wayang niku kula wau pun niteni, Pak. Pripun? Piyayi lek wonten tontonan mriki tiyang mriki niku sopan-sopan ngagem busana. Oh. Apik ya rapi ya sopan. Mboten kados tiyange daerah Komet, Pak. Ngene komen. Apa enten kok nonton wayang kene nganggo singlet, legging. Ijik ngemiki anake. Areke iku lho kok Taiwan. Oh, mulai kok Taiwan. Taiwan. Macake kok modele ngono to, Mas, kok gak sopan. Iya lak gendong gak kaya wong umum iku. Gendonge piye? Gendong anake balita nu kayak mburi. Lho, umume wong gendong anak ki ning ngarep, Mas. Taiwan kok Lah nyapa kok ning nguri? kayak guri ngono. Lah nyapa dene ning nguri? Nek ngemiki ngerti lho. Belah. Ya apa to bocah Sing gendong? kurang gawe iya kowe iki lho. Lah nyapa to? Ndelok wayang kok singletan iki. Kok iso sing Ya umum ya padha karo kene. wis tak titeni mawon, Mas. Pokoke kok enten napa acara wayang. Heeh. Kok sing mirsani teng pinggir ngeten iki ibu-ibu insyaallah niki bakal maju desane. Lho iya no. Nggih to, Pak nggih. Soale Karena ibu itu kunci loh. kunci. Yo ngono, Mas. Berarti dengan kata lain sampean mengatakan bapak gak penting. Loh, Ya penting. ibu iki tiang negara. Tiang negara. Lho, bapak niki tiang jaler. Lah ya wis umum nek tiang jaler. Lho, lah nggih to. Loh, tapi itu sudah persepsi saya seperti itu, Mas. Ya apa? Kalau ada tontonan wayang yang melihat atau yang menonton itu di depan seorang ibu-ibu, insya Allah desane maju. Tenang, soalnya bapak ini mesti manut ibu. Nah, oleh ibu rong kondur berarti bapaknya sing ning kene. Isa ning kene. Wong bapak ki sebagai kepala rumah tangga kok manut ibu lho. Bapak iya terpenting lho. Tapi kan apik to wong wedok ning ngarep. ya apik apa? Lah nyapa? Apike no ndi? Jajal. Ibu pentingnya kok ndi? Lah kan ibu sing ngurusi Lho, piye kabeh to? rumah tangga to. Umpamane, Hah? umpamane. Umpamane kaya awakmu ngene iki, kowe iso ketok apik rapi nek gak gara-gara wong wedok ora iso lho, Mas. Lho, apa nih? Lah ki sing nyektikane sapa Sing nek ngumbahne klambimu. Umbahno klambimu sapa nek gak wong wedok? Sing nyetrika blangkonmu. Sorry no. Lah piye? Aku laundry yo. Wong wedok ki yo tak eman-eman. Bocah mampu. Duwe enak-enak butuhan rapat enak to, Man. Lah halah. Loh. Bocah nek cendhek yo ngeyel ae. Lah aku yo ngeyel kowe aku belani bapak-bapak no. Ya tetep ibu-ibu to, ora Ora cukup cukup tok. jenenge Pak Lurah, Iya, Pak Agung. iya. Pun ngertos Pak Agung sing pundi. Niku to jenenge panjenenganipun. Apa? Kowe
Kowe ngomong apa? Menika to panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Kades. Lah terus geradak ngene iki lho. Ah golek sinyal kok. Sinyal apa? Ya sing apik sing pundi delok. Wilujeng dalu Bapak Agung, Bapak Kades ingkang tansah kinurmatan. Padine karo ya. Kok dereng enten sing senduk nggih biasane Bapak Wilujeng dalu. Oh hati-hati lho, Pak Wong Agung ditangkap kok ora ngerti. Pak Agung ki carane basicnya latar belakangnya tentara lho. Gitu, Pak. Nek ngantek kowe engko bleset bedil ndase ki engko tenan. Yo dagele kok Ya. totoane nyowo. Rene pisan kok toh Iya, nyawa. Ayo. Menika panjenengan Bapak Agung Wilujeng dalu Manut Bapak. disiplin desa. Agem peci cemeng Oh, lho. Mbak. Iki jenengan ngetes kula ngerti. Mbak. Aku jeduke. Lho. Ah, delak. Oh, kok. ta. Lho tapi kan ngerti. Bae ngono kaya wedi. Eh? Ngono jare wong lanang ora penting. Lah ngapa? Lah kok jare penting wong wedok? Ya penting wong wedok Pak Agung iso sukses mimpin desa minangka didukung Bu Agung. Kuwi nek gene Bu Agung Pak Agung ya sedih. Tangga desaku ya sukses, lurahe duda ora duwe bojo wae. Didukung sapa? Ya didukung tangga-tangga wedok. Wong lanang ki penting kepala rumah tangga. Mas tak omongi ya Mas. Kowe rene lho ya nyuwun sewu lho. Kowe lagi tangi melek sing gawekno dedaran kopi sapa? Ora tahu aku dikene. Lah kopi sing gawekno tetep bojomu ta wong wedok? Wong kopi aku gawe dhewe ya iso to. Piye? Karek nyedekno kompor, enek pasir kei Pasir bogo ngecor. gula pasir kupinge. Lah kowe ngomongmu pasir kok. Gula pasir mbok sopan tek enak. Alah ora tau aku enaki. Wes Kowe cukup kowe. cukup ta wong kopi ya. Apik wong lanang. Afe, Apik. untukku garing kok. Garing. Kowe bakune komet ra butuh wong wedok. Kowe ora butuh wong wedok. Yo butuh no. Lho lah iya nyatane kowe kok ngelek-ngelek wong wedok. Lho iki sing elek-elek wong lanang, makane kula belani bapak-bapak. Ora Kepala iso. rumah tangga ibarat sirah dinggo mlaku, kepala dinggo mikir, sirah kaki dinggo mlaku lho. Tidak bisu, Mas. Tidak bisa. Tidak bisa tetep sing diutamana ning rumah tangga kuwi wong wedok. Umpamane Wong wedok kuwi ya nyuwun sewu lho, Mas. Kowe tau duwe anak ora? ya duwe lho. Duwe anak to? Ya. Wong wedok ki mbobot meteng 9 wulan 10 dina. Kuwi rekasane wong wedok lho, Mas. Lah wong lanang mak apa? Lho, lah sing setor material. Wong wedok mara-mara meteng, ora iso. Sing kangelan yo awak-awak ngene iki lho, Mas. Wong lanang. Wong lanang. Kangelane lho piye? Piye kuwi nak nek gak awake dhewe nek gak fisik Eh, jos. kapok tenan rambemu wis genah Kuwi lho. membutuhkan fisik. Lah kowe ngajak ngono Lah kowe yo ngajak ngono jajak geger terus kok iso apa nek wong wedok mara-mara tetep donya ki sing diutamane wong wedok, Mas. lanang. Saiki kowe manggone ndi? Matane Matane dhewe, bocah ki omongane ora penak. ning kene lho. Ning kene iki nempel apa kene? Nempel lemah Lemah sing gedhi, sing dinggone wong sak donya apa jenenge? bumi. Bumi ki wedok. Bumi ora ana sing jenenge Pakmi, rungono gobak mulai. Penting lho wong wedok dienggo sak donya. Liling kok nyuruh kodhok kowe. Iya ya. Lilak Ape piye kowe saiki wong lanang? Kalah kowe. Wong lanang ape piye? Ape piye gak Dibutono wong sak donya aku lho bumi. gede ya? Gedhi. Enak apane? Enek minyak bumi. Carane njupuk. Hibur Sing duwe bur. wong lanang. Emang kok ibu-ibu badhe ngebur piye, Mbak? Ora iso. Lanang karo wedok iki kudu bersinergi, bekerja sama untuk mewujudkan sesuatu yang sotipik. Ayo, cocok ya iki lho. Kaget. Cocok penemu Lake. cocok tenan aku. Lah timbang ora kok ya Demen cocok ya iki lho sinergi antara Aku Kampung dan rong Putri membangun Lah, desa bebarengan. Iki dalang kok bledek to jane? aku rong dino iki kagetku mesti dile. Kaget kok diri. Kaget ki langsung der mumbul. Lah kowe kok Kak? Ngarep omahku kae bareng ban bledos dadi ngono. Jajal. Heeh. Der. Lho, ngono. Kaget kok telat. Enggak kuwi panjenenganane rada lemot. Tak susu kok ya. Tapi lek masalah kekuatan kuwi tetep kuat wong wedok, Mas. Kuwate piye? Wong wedok ki sangat kuat sekali diakui oleh dunia. Heeh. Kowe ngerti Nyonya Menir? Apa iki? Berdiri sejak tahun 1933 ngantek saya kira tau lungguh. Nyonya Menir ki wong lanang apa wedok? Itu. Wedok kuwi nyatek ngantek saiki urung lungguh lho, Mas. Kuat. Wong lanang paling sak jam klimpruk ngono. Ya ora. Kuwi jamu nyok. Pabrik jamu. Ngono kok nesu to, Mas. Ngono lho kok. Ora teko kono piye? Menghibur masyarakat Tugurejo. Ah. Nyeluk MC ini apa? Sindene. Saged Oh. pangan kali sinden jenengan. Boleh. Tak goleke langsung loro. Mau. Ampun, piye? ampun dene. Dereng kenal kok kula oleh sindene jenengan. Oh, badhe kenalan. Nggih. Oke, kenalono. Nyuwun sewu. Aja lali lho, kenalan karo sinden ki bayar. Aku tahu digolekno ora cekcok kok. Ora cocok, ora cekcok iki piye to iki? Ora cocok. Cocok. Nyuwun sewu sugeng dalu. Oh, enggak mikir dhewe-dhewe.
Inggih, sugeng dalu. Wah, walus Mas. Pareng asma sinten? Putri, Pidalem saking pundi? saking Blitar mawon, Mas. Mat, kok mat. Eh? Iki kok heavy to. Ana apa mo? Ana apa kok? Lah, iki enek sinden Mbak Putri. Kersane. Lho kok kersane piye to? Piye? Sing kaya wayang toprak-toprak ngono lho. Ora tau noprak kok, mulane aku ora tau kon fragmen. Iki wonten Mbak Putri, Mat. Iya. Lek mau ibarat buah iki Mbak Putri buah apa, Mat? Oh, buah no leci. Leci. Leci tegese apa, Mat? Buah mahal rasanya manis. Lek dioncai piye, Mat? Kocek ya celek-celek dipangan kok kelenyum. Rasane piye? Ayo, dak kae takok kae to. Lah nyapa kok takok kae? Kae sing duwe ya. Oke, mboten guyon, Pak. Guyon. Ngoten nek jenengan. Kan rasake leci. Mboten. Buah lintune kathah mboten. Kula mboten seneng leci. Lah lempil kok angsal rek tau apa? Wis kok arep rasane leci ye. Kaya ora iya. apa-apa, sing penting sawo sing ning ngono kirimen rene ben pinggir ramon wong-wong iki. Bojomu apa sawo? Bojomu apa sawo? Tapuk Tahu, aku ro enek kecike ya. kayak ngono bili. Matur nuwun, Bu. Kecik sawo ke lho, bocah-bocah iki aku dijak main kecik ngono lho. Ora keti. Ya. Sugeng dalu Mbak Yu. Hah? Lho, banter to. Ha nyuwun sewu paring asma Mbak sinten nggih? Wah, senenganku iki. Babar. Gur, kok wis. Namanya siapa nama? Wih, mbok cak omong rada dawa nang kowe nek sing jelas. Sing jelas piye? Mana Mbak, ini mana mut ngono tok. Apa kok terus mut iki lho piye? Kapone maca dawa mut ngono wae gremut. Oh, komedi gene saka stasiun. Ora iso aku ngatasi nang ngene iki. Yo. Nuwun sewu, Mbake jenenge sapa, Mbak? Ba. Iya, Lita. Eh? Iya. Saweneng wae atimu. Gregeten. Apa geser. Nggih, Mbake Sugeng beser. dalu Mbak Yu, paring asma Mbak sinten? Gak iso ngomong. Iso nglumpukne pedhot tok. Pripun to Pak niki? Wong teng Tugurejo mboten persiapan iki sinden ratinge pedhot kabeh kok. Ora ratinge medhot, panen bocah-bocah iki iso omong ki enek wektune dhewe-dhewe. Jam-jaman. Heeh. Engko kurang 3 detik ya langsung iso omong biasa. Kabeh omong biasa, jiro lu cetek wis omong biasa. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Namanya Mbak siapa? Mega. Mega. Rumahnya mana, Mbak? Blitar. Komet. Nggih. Iki ene Mbak Mega. Nggih, kersane pripun? Lah mbok ibarat buah-buah apa, Mas? Buah melon. Kok iso melon? Kulite tipis. Heeh. Warnane enek sing putih, enek sing oranye. Yen dioncei, Sewegel. yen didahar. Lah ya kelenyem ngono. Wis seneng. Heeh. Matur nuwun Mbak Mega geser. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten? Kula Dea. Oh, Dea. Nggih. Mbak Dia saking pundi nggih? Saking Batu. Nggih. Komet. Nggih, pripun Den? Dia. Nggih, Mbok ibarat apa, Mas? rambutan. Kok iso rambutan? Wih, sawangane krewel-krewel nak dioceki resi. Putih ngono. Yang didahar piye? Walah yo inu. Legi. Kowe ya gelem. Aku gelem. Gelemanmu. Aku indi sing gak sibuk. Selamat malam, Mbak. Mbak sinten menika? Selamat malam, Mas. Aku gelem. Urung kok geget gelem ae kowe iki. Urung wayahe. Kira tawa. Paring asma Mbak sinten? Kula Intan. Intan pitalam saking pundi? Blitar, Kang Mas. Oh, Blitar. Nggih. Nggih. Kalau boleh tahu masih sendiri apa sudah punya pasangan? Double sober. Double Napa? sofer badminton tapi ya double sofer kok saya. Nggih, Mbak Intan nggih. Nggih. Komen jadan kene Mbak Intan. Pripun? Ibarat buah-buah apa, Mas? Pel. Kok iso pe? Pel iki dibungkusnya double. Kok oh ya Putih rumane. bareng dioncai Bendal. kuwi per pedah motor, kuwi kok sekok. Lah masuk kowe ora tau mangan per pir. buah kuwi lho. Lah ya rasane piye yo? Ya didahar piye, Mas? Nyes. Paling gak sedahar sapa, Mas? Paling enggak Pak CPN.
Matur nuwun geser. Selamat malam Mbak Yu. Nggih, selamat malam. Paring asma Mbak sinten? Kula Ika. Mbak Ika. Nggih, Saking pundi? saking Blitar. Blitar. Nek Mbak Ika iki ibarat buah apa, Mas? Buah sing inu no. Apa kuwi? Ya iku buah apel. Oh, apel tegese piye? Apel lho. Apa? Apel lho. Apel tok ora Apel tok kuwi lokal. Lah terus? Nah, apel kuwi interlokal. Apel kok luar negeri. Luar negeri Kuwi tegese piye apel kuwi? mahal lewegi. Yang diunceki Ya sir gampang. bareng didahar. Lewegi klenyer. Sing dahar sapa, Mas? Ya paling gak Pak Lurah, pamong-pamong. Ya. Mbah Mo. Geser Mbak E. Wih, Mat, pulen. Apa nih di? Wis kono wae. Nyapa nggak sir kenalan karo aku ya? Perasaanku gak enak. Ya nyapa? Ngapa lho kok iso ngopo? Masane mendelak-mendeli iki lho. Kowe modele kok kudu gak seneng. Lah yo. Nyun Sak sabar. culek. Bal nggih. Paring asma Mbak sinten? Kula Krisnia. Mbak Krisnia ping Nggih. dalem saking pundi, Kula Mbak? Blitar. Jeneng apa penyakit ya Krisnia? Krisnia piye to? Kuwi penyakit hernia Penyakit iki apa? Krisnia tak tapuk lho kowe iki. Wow. Krisnia karo Lah yo. hernia iki beda. Penyakit. Lek penyakitnya sampean. Kodok nyek. Wong iso hernia kok lah aku Lah. tak atasi dhewe. Iya. Alah gampang isu cilik nggodhok banyu. Hah? Urung klebon apa-apa kuwi. Hah? Campuri uyah sak gegem. Nah, terus Nek isuk sore oles-olesno. Wis to. Nyapa? 2 minggu lho. Mari. Nyapa? Mani? Dokasin. Wis ndok asin ki lho urusane kondo. 2 minggu. Kuwi resep penyembuhan ora gawe ndok Masa asin. toh? Sing penting asin. Mbak Krisnia saking Nggih. Blitar. Nggih. Komet. Apa? Sawangen kae Mbak Iki buah Krisnia. apa aku? Wis roh ibarat buah-buah Buah apa, Met? Buah tewel. Buah. Buah ya. Masak. Tewel sayur. Sayur. Buah kentek anak mene kae. Anak tewel gelem apa ora? Ya Allah. Boyo aja apilih Kok sing kasih. Kowe gak takok tewel piye? Tewel kuwi piye to, Met? Jopo ringih-ringih. Ha, Linci-linci. bareng dionceki. Alah yo kewelet kabeh. Ya Allah. Wah. Lah didahar piye, Met rasane? Ah, ya rasane ya legi to. Ah. Sing yo Tewel lho. Tewel lho legi lho. Tewel. Ya tewel lho legi lho. Oh iya to. Nongko kuwi. Lah tewel kuwi bibite saka nangka lho ngono lho. Mosok Oh, dahare alah. nek wayah tewel. Iya nek wis dadi nangka ngono lho nek ini Kowe modele kok sentimen Ayo karo karo iki. aku sentimen. wis entek ya. Ijek siji lho. Ya katute to iki. Siji rusi kowe, aku gak Aku ngono. iya ya. Nggih nggih, jenengan umpama buah no Apa? gedang Ambon. Weh. Ambon. Kok gedang Gedang Ambon? Kok iso gedang Ambon ki piye werdine? Ijo. Ijo werdine? Duwu. Heeh. Dikoceki ya enak. Nek ngoceki piye? Yo. Set. Iya. Duwu legi. Rupane piye dioceki? Rupane coklat. Coklat-coklat ireng-ireng. Mergo gedangnya kosok. Kowe aja ngece lho kowe gak. Wis tuwek kok nyapa kok. Ayo coba disiarkan. Oke. Nyeluk sindene. Siar no piye? Yo kok cara dangdut. Nyun sewu nggih, Pak. Mboten napa-napa nggih. Lho Izin tenan, Pak. boleh. Oke, baik saudaraku Tugu Rejo luar biasa. Tak panggilin salah satu pesinden yang sangat luar biasa tentunya. MC Dangdut kayak ngono kuwi. Weh. Suarane jos gede ngono kuwi. Supaya Tugu Rejo benar-benar bergoyang, Asik. benar-benar berdendang. Salah satu divanya Jawa Timur Indonesia, Cok. Kok guyu terus to kowe iki? Lho, MC dangdut yo ngono to, to. Later. Enek guyune. Ya apik kuwi. Ha iya. Lah lek MC-ne cara mau latar belakangnya sebagai seorang TNI ngono yo iso. Ya iso. Contohnya Pak Agung menika, Pak Pak Agung. Lurah menika rodok gagah. Piye nek MC kok TNI piye? Yo, tak panggilkan salah satu artis divanya Jawa Timur Indonesia. Siapa? Yo. Wah, ku nek di bojo repot. Keras, Nek di bojo repot. Kok repot iki? Bojoku gawe mangan. Takake. yo ora kabeh Ya tegas kok, Mas. Ya iya TNI yo ngono. TNI ngono kuwi. Heeh. Lah nek pamane MC liyane, Siapa makane? Cara mana kowe njalukmu apa ayo? MC-ne tuwik tapi cek melok MC-ne dangdut. Umur pira? Umur 80. 85. 97. Yo, tak panggilin salah satu
Mbah. Artis Divanya Jawa Timur. Yang satu ini spesial untuk Anda. Spesial, Mbah. Wong tuwek Sapi. kadang kualat. Nggih, Mbah. Spesial kok sapi nyelentak ngono, Man. Rudi barang kae yo. Pak Rudi. Lah tuwek. Oh iya tuh. Tuwek kono. Sampun. Yo piye to? Kok yo iso lho kowe iki. Lah aku yo Eh, kebaca. jajal MC-ne pomo kowe tau ndelok film Doraemon. Nate. Jajal MC-ne Doraemon jajal aku pengen iso. Yo. Siapa ini? Tak tampilin. Jarwo piye to? Nek Jarwo karo Doraemon beda. Bedane piye nek Beda. Jarwo? Nek padha geroke ning luwih kerep Doraemon. Oh ngono. Pulpen otomatis. Itu Doraemon. Lah nek Jarwo? Jarwo, Adit, coba kamu sini deh. Kamu itu dibilangin gitu, jangan bilang sama ibumu. Aku kan kena marah tadi. Lah cangkeme kok persis Jarwo. Piye ta cah pengangguran nih? Pengangguran kok sombong. Yo repot delok TV tok itu. TV tok. Karo anakku. Oh, film Jarwo ya delok berarti. Jarwo sing Pak Jike. Hei Jarwo, kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Pas. Ingat, minum larutan penyegar cap kaki 6. 3. Tuku loro aku, Mas. Oh, tuku loro. Ya. Berarti benjing kula badhe tumbas larutan penyegar cap kaki 9. Tuku pira wae? 3. Pak Rudi tumbas napa mboten? Kakine kok kan mancal-mancal. Mbak ya apik lho Kuwi kuwi. kok iso to kuwi? Kuwi Jarwo lah nek kancane kuwi. Kancane sapa? Sing Gudi kuwi. Sapa? Sapa? Lah Dari iya kancane Jarwo kuwi jenenge sapa? Sing sapa? Ya Allah kowe tau ndelok film kuwi ora to? Lah nggih. sing swara Yo bos. Oh, sing Gudi kuwi. Iya. Sapa? Innalillahi wa maulah mati tok kok innalillahi. Lah ya sing Gudi ku lho kancane Jarwo. Sekarang bos. Lah, kuwi sapa? Lah ya sapa? Kowe iki tak omongi enek Jarwo ki enek sapa? Sing lemu kuwi sapa? Lah ya sapa? Kok malah takon tinakon. Jelek cagi kaki koclok ketoke. Sing gedhi ku. Kuwi sapa? Ora usah sing Gudi, kowe dhewe ya gedhi. Kok lali to piye? Lah kowe iki aku Jarwo, kowe iki sapa? Ngono lho, Dul. Pas ngono. Wis pas terus to. Senyum. Ditangkap wong iki seneng. Irungmu ndi to kok pinggir kok gak ketok. Kowe main fisik lho. Nyapa to, Pak? Kowe aja ngono, Mas. Aku ki sing lairo mamah aku. Kata mamah, aku nggak boleh dihina-hina. Itu namanya bullying. Oh, gak kita harus menyamaratakan. Iya. Kudu padha. Iya. Berarti nek aku iso nyanyi, kowe kudu iso nyanyi. Iya no. Ora aku iso nyanyi, kowe kudu iso nyanyi. Ayo kuwi balancing. Ah, ya. Balancing, kok. Oke, ya. Wes, Mas, aku jalan nada, Mas. C. Kowe ora pengapesanku to, Met. Jare kudu padha. Oke. Gak oleh main PC. Siap. Rungokne, tirokne. Iya. Kendang masuk. Tak tung, tak tung. Ayo lho. Asik. Ikuti suara saya ya. Ayo. 2, 4. Bertahap ke yang lebih sulit ya. Oke. Ya. Angel lho golek wong tuwek ra diisin. Apuk. Kaya gelem. Aku malah kaya pitik cacingen to. Kaya pitik drakon iki. Racun piye? Ayo. Pinten Pak? Kepareng. Ono Mega ganti. Yuk, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia, langsung tak panggilin ini dia artis cantiknya Indonesia. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik Mei. Terotak Mega.
Kira tadi tinggi loh. Loh, Ternyata tinggimu sama loh sama aku. kita kan Jangan-jangan kita jodoh. wah, jangan-jangan Jodoh kita kok sorry. Muga-muga. Mungkin kamu Alah cek langsung dhisik. Arane muga-muga langsung dhisik. tapi kalaupun kita jodoh, kamu nggak mau beneran sama aku sih? Piye to, Bi? piye to sama Aku gak piye to paham Lot? kata-katamu. Sama takoke piye to? Mungkin kan banyak yang sirik sama kita. Kira-kira kamu nggak beneran sama aku mau nggak? Iya mau. kan kita nggak beneran. Iya. Eto. Piye to, Truk? Piye to sampean gila? Kata-katamu lho, Truk. Kata-kata mungkin membulatkan diri. Upama sampean celegan aku celegan terus awake dhewe pacaran sampean gelem ora karo aku. Enggak gelem. Betul. Sampean rugi lho. Kowe sampean ra ngerti aku to nang omah dadi sapa ora ngerti to. Dadi sapa sampean nang omah? Rugi donya ora dadi popo, rugi akhirat bakal disiksa. Ngono, dadi golek bojo kudu dipikir. Soale pisan kanggo selawase. Aja sampe ngisi-ngisini kaya iki wong gedhe dhuwur ora ana gulune ya ra. Upama upama kelakon Mega iki di bojo dondok iki kira bingung antarane becakne bojo karo bipet kira-kira. Bingung. Kok angger enek pas rungkele ya kuwi ngono lho kok iso bibat kok iso. Kowe modele kok ngece aku kok terus wong lanang renek gulune manggep apa aku. Lho wong gelem ora ki aja dipaksa, Mas. Terus Ngono, aja dipaksa. Contohnya komen, rayunan met. Oke. aduh kepangan garangan ki. Mlakumu lho mbayane. Oh, cah iso ya biasa to. Yo ora cah iso aku cah nyangen we. Mega ya? Iya. Kakinya kenapa ini? Asik. Aduh. Masih sekolah? Masih. Bagaimana kalau sekolahnya kita dol? Lah kamu kon ngedon iki piye ta iki? Sebenarnya aku buat kamu. Ki. Kaya Roma Irama. Hanya di tua ini yang aku berikan. Apa-apa selain cinta. Aku berharap dengan cinta ini aku bisa membahagiakanmu. Pret. Apa iso? Tanggamu ora percaya. Kowe iki pelilak-pelilik iso apa? Wong ki aja munafik, Mas. Ya apa? Saiki ning dunia nyata ki saiki ya. Ya. Sing dibutuhno ki duit. Ora mung janji tok. Lah duwe iku apa? Kowe ora duwe apa-apa mok cinta tok. Nah, cinta ki yo iso berusaha dengan semangat cinta, maka iso berusaha golek duit ngono lho. Nek ora dilandasi cinta bahaya. Ngomong-ngomong nih kuwi. Tak goleke kanca. Kowe ben padha duwe gandengan dhewe. Lita, jenenge kok. Tungno. Iki malam hari ini ya anak wedok sing saka keras ya rawuh. Prigel Panayuan. Wah, nggih, Mbak Prigel. Pamane ning kene kok kaya cedheke Pak Katiak kok kaya gambang, aku timbak Prigel. Ayo kuwi sinden kondang kok ya. Narase Cahayu. Kondang. Ye, kowe karo iki, kok ora gandeng ketoke iki. Wah, jane Krisnia jane. Ati kaya nanggap sumo. Lah nyapa kok Mbak Kris? Hah? Nyapa kok Mbak Kris? Ini lho Mas Teh, wayang lengkap. Ana sumo, ana Wah, ngono ya. Coba, Wis jajal. nek kancamu tarung iku. Kowe ngrayu sinden. Ayo. Iki ya ben oleh-olehan lah, wong loro ki oleh-olehan lah. Namanya siapa? Saya Iya. Lita. Lita. Iya. Panggilannya? Lita. Ya Li. Yota. Coba minta tangannya. apa pijet to? Pijet piye to kok iso pijet piye to? Lah minta tangannya yo. Ayu kok iso mbok ganggu lho kok iso. Tak kira terapi. Surat saraf.
Tanganmu kok gini sih, Lita? Kenapa? Tanganmu bau amis. Hah? Amis? Habis bedatin kamu. Habis megang kamu ini tadi. Kamu tahu amis dah? Tahu. Amis tuh I miss you. Kamu bisa aja. Komen meni ra iso, komen katrok. Sampean iso ya? Alah sementing meteng awet. Duh. Sekelangan Kaya ngerayu kaya dodok to ben ketok. Aku ya pengen, aku lah pengen dirayu kayak Lita. Oke, Lita. Dalam. Beribu-ribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Apa kuwi, Mas? Beribu-ribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Oh. So sweet mana lo? So sweet. Nah, ngono. Kamu aku ibaratkan sebagai bintang. Hmm? Aku yang akan menjadi bulannya. Kenapa kok gitu? Kita akan bersanding terus selamanya. Mas, aku rayunan kayak Lita toh. Saya tahu rumahnya tangganya kan. Lita, Dalam. kowe dadi apa? Aku dadi bintang. Weh, iki Bulan. terus bersanding. Bersanding. Lah iki nek ora mendung sambar bledek kok. Biar koko. Lita, Iya, Kang Mas. jangan dengarkan anjing menggonggong. Sama tilokne anjing lo sama. Salah, yang penting apa dia kucing. Tetangga sirik itu ya, Mas. Ibaratnya engkau sebuah bunga, Hmm? engkau bunga mawar. Aku yang akan menjadi kumbangnya. Ambruk kowe. Apa? Kumbang gak menawa gedene ngebuyuki kembang pelek. Bongko bocah iki. Golek Mabure kabotan. lah, ora kuat no. Lita, Mesani suwiwine, mesani suwiwine. jangan kau dengarkan curut-curut Iya. mengganggu. Kok podo? Ibaratnya engkau adalah sepatu, Lita. Aku yang jadi kaos kakinya. Ih bau. Gak tau diubah bau. Bau. Sukriyo ganggu terus. Gangguan. Lita, Iya. jangan kau melihat siluman gunggu itu. Iya, enggak. Ibarat engkau sebuah mobil, kau adalah mobil ambulan, Lita. Kok ambulan? Kau ambulan, aku supirnya, dia mayitnya. Sampean kok gak nesu tau tilokne mayat ngono kuwi. Mayat iki berharga. Ya kok iso berharga? Mayat mati ya diunekno kok wiu wiu wiu. Aku mayat gak apa-apa, kowe supir to? Ya. Kowe tak wedeni nabrak wit ngukir. Wah. Ongko. Akhirnya kowe ngancani dadi mayit. Nah, Aku ra iso mati. lho lah kok iso? KTP ku seumur hidup. Kok kaya tau krungu aku. Umum. Suara. Oke. Ngapa awak dhewe Takok kono. Mas, kunci Mas. Mas kunci nih Mas, A minor Mas. Sampean pirang-pirang pertemuan model ngece aku terus ya Mas. Lho ora ngono yakinkan Pak, awakmu ki ya iso nyanyi. Dikira aku ora iso duwe nada no. Moro tuaku tak suarane minggat to Mas. Suaramu atos kok. A minor. Manding manding. Mending mending. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kri, aku pengen rayu kene Kri. Monggo Pak Ji. Pak Ji sapa? Aku betul Sukri yo. Lah kowe ganggu terus. Ngapa awak dhewe biyen kapato nakire ati Lek. sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuwa wetone ora kathok. Hei, gato asale saka Piro. Hei, motonganku. Nyapa ibu Mas? Aduh ya iso joget, iso nyanyi ya. Bisa joget ta? Bisa. Wah, luar biasa gak keliru aku milih pasangan. Kita kata sangat sayang. Memang tetangga kita dua itu tetangga murtad. Oh iya ya. Murtad untu. Lah kok ganggu terus lah. Ayo pasangan idiot coba. Idiot. Pasangan indigo. Malah kayak peramal.
Mbok ya aku kasihlah kesempatan. Lah kamu nyanyi apa to? Iki kalah weton kok. Jare wong tuamu wetare ora kathok. Kando iku tambane apa? Mata ngantuk engko tak antem boto. Ki bareng musisi ya musrik kabeh ketoke. Ya ora apa-apa, do iki kabeh kanca. Najan kanca rupane kok gelo. Gelo. Sirik aku pasangan karo iki. Kalo. Kok sampean ngelia? Minyake parfume padha. Pancen Bahwa Pak, ora cetok. Wonten Pak. ngaturke napa? Niki tembangnya mboten angel, sing enek hubungane karo gedhok. Karena iki man gedhok tadi mau. Nggih. Lestari. Hubungannya kalau gedhok napa niku? Sik. Ya Allah. Lestari karo gedhok lho. Lah nggih, Kok Bu. tak menjelaskan ki cah cilik TK kae wis ngerti lho. Gitu. Masih Lestari ki Mbak Sri Lestari kae. Nggih, Nek gedhok. lugu, rumasane tengok-tengok nemu gedhok. Lah, Oh. hubungane ora. Oh, nggih. Nggih. Iya. Enak hubungannya lho, Mas. Kae Pak Dalang Rudi Gareng iki susah ditebak. Susah. Karepe ngiwo kok dadi nengen. Nengen. Ngiwo nengen ketoke. Iwon dengan piye kaya rumahku. Dik Lia Anu sabar. disiapne lagune ben tembangne anu Lestari ya. Nggih. Lestari diunekke. Ini pundutane dulur-dulur mriki ana Mas Gepeng, Mbak Ani. Oke. Komplit juga dulur-dulur mapan wonten ing Tugurejo saenipun. Ya. Ada Mega dan juga ada Tia. Sopo? Lia. Lita. Lia sapa to? Ada Mas? si Lita. Oh layak liam mulih mau buru. Ketoke kowe iki sing ngarat ora kena di. Pancene keliru. Ada Mega, ada Lita. Lestari untuk Anda. Yo. Ning kene. Ya ning kene. Digabung Ngancani karo aku ya, apa? Mas. Dani Saratri Dadyo kembang ngati. Yo. Nangan kulelono tawa miteri tanpa ngenang. Aku Vokale nafas Mas Nana titik, Mas. marang kebahagiaan sangat manis. Oke. Luar biasa. Mega Li. iki mau tembangnya apa? Lestari. Lestari teater iki Nggih. pangapunten Mas Komet kalian Mas Dodo. Nggih, pripun, Pak? Untuk Tugurejo menika aku tak kepengin menampilkan dari potensi daerah. Jadi Oke. menggali potensi daerah ana iki ora jangkep iki nek ora Pak kami tua nyumbangke suara Mas, suarane halus. Wah sampean kok mriki demen mriki ngejak rekaman. Oh, Mbah Supriyati. Mbah. Pak Wo. Mas tembangnya kanggo rika ya, nada lanang lho Gus, aja nada Oke. kanthi. Mbah Wo, wonten pundi Mbah Wo? Monggo. Ya Mbah Wo. Tengah jeng, monggo Pak Wo. Lagune digawe ke intro kanggo rika untuk dulur-dulur Tugurejo semuanya. Yo, Bawa tasik ngurah sendang. ora sendang. Ayo Mbah Wo, mumpung menika wonten Sak Komet, ana Sak Dodo, ana masyarakat mapan wonten ing Tugurejo semuanya. Wonten Mbah Lurah Agung, berkah selalu Pak Agung. Hasil. Yo. Oke, gini. Dua sahabat karek manis. Bawa, jalan bawa. Suaranya halus, Nek. Istimewa, Nek. Kayak Demi. Demi sama. Tugurejo. Sing ana kang bisa ngalangini
Wah, artis. Konser Artis. Ebrigel nih kok. Syukur. Syukur. Sabar, Mbak. Panggilan kepada Bawo. Bawo. Ini baturan ini. Katoke ya. Sony. Tepuk tangan buat kamu. Bayo celana. Ora batune Patrick. Kalau gajah kita bawa, gajah. Bawo. Luar biasa. Luar biasa. Ngene kaya dadi kami tuwa. Piye to, Dok? Kok iso? Piye tok kowe Kowe iki piye? Lah modele ape mangan wonge. lho, masyarakat kene iki lolos. Ngoten. Iki nek melu Pak Agung Pitanto nggone nata masyarakat itu tanpa tidak-tidak Nggih. padake kowe. Ngapuntene Mbak Wong Ini sing penak lambene dagelan to. Penak pripun? Pamonge keringetan drotot kale. Nyanyi brayaran. unjuk riyen Bang, unjuk riyen. Ora salah lantek batok. Syukur. Ganggu ngoten niku lho. Piantune halus, Dok. Lah, aku getun Pak Lurah komet ya lho. Komentar dodok nih. Nyak rene makur pangan buah barang-barang dunya ora trimo cah loro iki. Buah sakmene kae mbahwe cek gambes ta. Sampean nggih Games. Ora trimo gambes. Timbangane bojoku ora ya luwung iki. Lho, Bani. Alah bojoku. Alah mboten percaya, kula mboten percaya. Apa tesik mampu? Jajal opo piye? Sik, lah nek bojone Pak Wok Mbah Wok, bojone jenengan niku umpama buah-buahan apa? Kalau. Nggih, nggih ngertos. Ya urus aku lah aku ngarani to wis apa ngurus. Halo, Aku bojo ngurus buah-buah apa. takon buah kok iso. Ya sasene ku lho nyakri ora ya urus aku. Unjuk riyen, Mbah, unjuk Oke riyen. ora ya urus aku. Iya. Ora melok duwe lambe. Nggih. Monggo. Ngurusi ya. Anu nyuwun dikirim teng pundi? Anu bawa kopi apa piye bawa? Unjuk riyen, Mbah. Rasa-rasane lho dagelan ket sore.
Ndi-ndi ora enek kok ngelek-ngelek Pak Lurah. Lah, Ngelek-ngelek panitia. Panitia. Ngelek-ngelek pamong ra tok gumun ndi-ndi kon. Perlune apa somben dicerukne. Mboten, Mbak Wo. Pak Lurah niki luar biasa. Sumpah. Tulodo sing apik, pemimpin yang bener-bener mengerti Nah. hati masyarakat. Jenengan salah penom. Ngomong apa Salah penom. Ayo warna lambene dagelan ya. Pembangunan iki lho, Pak. Berarti- Ning punden diwehi joglo kaya ngene iki lho. Iki nek contone pendak sesasi pisan. Joglo ngene lek anak apane to Pak Pak rung sepiro demo ngene iki. Kok rung sepiro piye to? Kadiku lho rene apa-apane. Somben ditenonone. Luwih gedhe nek, Mbah. Luwih ampuh to. Tapi somben aku ra butuh dikeplok-keplok Pak Lurah to. Ya nggih, dianggep baru. Butuhe diwehi tok aku to. Nggih. Jogete luar biasa keras-keras kok ngene lah, kathoke kelorot. Ora ngerti kula tulungi, jenengan mboten kula tulungi lho Mbak wau. Tak tulungi jenengan. Munjuk riyen. Mbok tulungi Mbak ora urusku. Munjuk riyen Mbak nggih, Amit. Iki pokoke iki kaya pendopo lho. Aku ngarep gawe ngene iki nggon kowe sakyane rung dadi lho Mbak Wo lek entuk. Padha kruyuk kowe kon mangan apa ki apa? Anu suku Untuk datang. Ayo tak mangan. Lho, Mbak. Mbah, Terang dudung. Anu buat teng pundi? Gubuk Asmoro. Kok dateng gubuk Asmoro kok? Oi. Ya, ayo, Ayo, omben ono. Ayo sedotane selawaten yo. nuwun kalau nuwun. Tasih sesarengan kalian seni jaranan saking Tugu Rejo. Tunggal guru aja ganggu, tunggal jopo aja godhok. Pomo tak lekenan wong seneng ngono. Kene selawaten mudar. Wes, wes. niki jaranane kami tuwa. Caranya dadi gedang mateng. Enak. Caranya dadi gedang mateng. Anake gareng karo pake lho padha ae. Ah ganteng kuwi ya. Dadi yo gedang tah. Buah niki lho Pak Won nakal buah. Ora ya wis ngono kuwi no. Nanti Mbak Wo, nanti kayak Bawa ketemu di undang menek wit iki. Ngapunten Pak Lurah niki tombo ngantuk ngene. Oi. Yo. Ditulang Pak Pipi. Oh. Sesuk dijak dong. ini dicoba. Oi. Caranya dadi yo jai lho Pak. Bapak, ibu-ibu, tunggal guru aja ganggu, tunggal ngelmu ayo pada bantu. Tunggal guru aja ganggu. Mangke. Hei. Mbah Wo akan berubah menjadi Ulo Sowo. Ulah sawami. Oi. Ayo kepareken wae. Bang.
oi. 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 Pada jogete wis. Wes. Pada jogete lho, Mas. Lho. Dadi ngunyah-ngunyah sindet ya lah. Lah. Ayo. Ayo. Oi. Oi. Saya beda dagelane rasan-rasan tok. Gerak saka, Met. Gerak saka. Penginten. Oh. Masuk lem. Sendene karo kita mbok ngantuk ya ta. Geblak tenan wong seneng kene nyonyor. Sakone aja disuruh, Mbah, kok ambruk kah. Ya kok omong-omong karo omong untak-untuk. Enak lho, Bang. Ngunjuk riyen, Bang, ngunjuk. Sebentar. Maksudnya ujungnya kan Kliyekno sing ngombo. Selalapen ngono aneh. Bukaan sing ngombo. Nggih, sabar nggih. Sabar, Bawo. Nggih, niki lho kelopiyane ya, Pak. Iki lho Gudi kok ngerti. Pak. Aku ada gudi ngene kudu nyosor ya. Ayo ngene lho. Aku ambunge gak mik. Ambung, Mbak, Ambung. Ambung. Ngunjuk riyen, Pak. Ndang ambung. Ambung to. Turuti. Awakmu je? Mbah apa menang? Apa iki? Nah, Bayar. iki dibuatok karo iki ya. Jangke kok yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Bos ngapunten. Sadar. Sing waras balik waras, sing gedeng balik gedeng. Pun Mas Rudi. Sadar. Oh, waras. Hebat. Kula tambani waras nggih. Bawa menangan bawa melara ngunjuk. Kowe iki ya ta. Ngene iki bawa yo. Wis Pak, aku tenan iki. Ambune langung. Ngelokke. Irungmu berarti sing ra cocok. Lah, irungmu ra ra waras. Lah rumangsa kowe lengur kowe langu ya. Lah iki ya Bapak ya. Otot ya. Wah, aku dhewe. Bahwa menangan. Bahwa apik. Terima kasih Mbak Wo, luar biasa semangatnya. Ini semangat Pak Kasut. Yo aku bertahun pokok aku kancane Mbak Wo. Tepuk tangan kagem Mbak Wo. Matur nuwun, Mbak. Matur Iki seniman akeh sing padha kepareng rawuh. Terima kasih Mbak Wo. Jenengan pun ngajari kula kalih Komet. Seorang seniman kedah. Apa yang bisa diambil dari Mbah Wo? Apa yang bisa diambil dari Mbah Wo? Tidak ada yang bisa diambil. Salah. Syukur. Salah. Ada yang bisa diambil yaitu seni teaternya. Dan semangatnya luar biasa. Bawa kadake melarat. Niki pamundhut saking panitia Bapak DPR Provinsi sesareng kalian Pak Lurah Kabureh. Oh wonten. Pepanggungan. Tasik Nelenggan Pak DPR. Tasik. Oh ini teater mikane. Tasik nggih Pak nggih. Bapak panitia Tasik nggih. Oh Tasik. Sama Mbak Lurah Pak Agung Witanto. Monggo Pak DPR Provinsi. Ya monggo. Mas Arif nggih. Pak Kusno Arif, Wakil Provinsi Jawa Timur. Tasik wonten Mas Alfian. DPRD. Gembel kamar dengan Pak. Monggo. Pangapunten gembel kamar dikane panjenengan Bapak. Bapak Met, kegiatan tidak. Monggo Bapak. Pak Lurah.
Lurah, Pak Dewan-dewan. Tadi napa niki kok munggahne iki? Niki Nggih. Pak DPR daerah nggih, Pak. Bawon, Pak. Bawon. Bravo, semangat luar Kaget aku. biasa. Nggih gempil kamardikan Pak Agung. Ya alhamdulillah. Niki napa Mbah Wo niki mboten saged pisah kali kula. Oh, Nggih. nggih. Kula munggah, Mbah Wo nggih kedah munggah. Oh, Dan nggih. luar biasa. Kami tua niki amat sangat luar biasa. Nggih. Wis mudah-mudahan sehat sae selalu. nggih, Pak. Sehat Sae luar Sae. biasa. Saya apik. Kowe muni sae batinmu elek kowe. Omet. Mboten kok kula. Lah nggih. Tiange apik ngoten nggih. Oh, Lah nggih. Kami tuwa niki ngapunten. Iki diawasi ora diawasi niku tetep nyambut damel. Tetap semangat, Luar tetep biasa, kerenten. Luar Kami biasa, tua. Mbah Wo. Jadi kadang-kadang kula nu setir kali Mbah Wo. Ora patek digoleki bojone. Oh, ngaten. Nggih, kula nggih mboten. Kula nggih mboten patek digoleki bojone. Mbah Wo juga mboten patek diarep-arep bojone. Lah mosok to Ngapunten. Ora penting, Pak, berarti. Lah pripun jam 6 pun teng Waleh kantor. kantor motong rumput teng Mbah Tugung ngriki. Ngoten. Lak sonten ngapunten niki asine rahasia. Nggih. Pak Won niku jenengan pun tuwilem sedanten. Nggih. Pak Won niku tasik keliling desa ndongakne wargane. Wah, luar biasa. Lah luar biasa tepuk tangan kagem Mbah Wo. Niki kadang-kadang turune rong dina pisan, Pak. Tapi walese patang dina turu. Anu to, Nggih. anune to, cara anune bayare. Balas Lah dendam. bayare. Bayare ngantuk. Lah niku. nggih. Nggih, Turune ijole. rong dina pisan tapi patang dina turu. Mboten nggih. Iki turu Mas. Dahare nggih sekul niki, sekul. Tapi sekul sing Setengah mateng, nggih. Setengah mateng Nggih. karon. nggih ngapunten, tapi bukan Mbah Wo aja yang baik. Perangkat napa di satu Gurjo sedanten niku sae-sae. Nggih. Tepuk tangan buat semuanya Saya. RT RW juga. Nggih. Nggih. Untuk pelayanan tapi kadang-kadang kula nggih radi pripun nggih. Niki Pak Komandan dari Koramil niki. Oh, kula- Pak Dan. Nggih, kula kadang-kadang diajari beliaunya. Pak Dan rame. Nggih. Alhamdulillah. Pak Camat menugaskan untuk napa niku nyun sewu untuk pelayanan warga masyarakat niku. Kadang-kadang lak didelok desa-desa ning ndi-ndi ku muliye jam 1 wis mulih. Tapi nggih alhamdulillah napa teng desa Tugurjo niku kadang-kadang kalau mulai setengah loro mengke kula undakne malih. Dadi kalau mulai setunggal kula undakne jam loro. Blenjani janjine jam setengah telu. Blenjani janjine ora mulih kok desa. Lah ngoten. Niku kula blenjani janji tapi alhamdulillah perangkat desa selalu napa niku konten. Napa tertib untuk napa pelayanan untuk warga. Tepuk tangan buat Bapak Ibu perangkat. Perangkat desa luar biasa. Nggih. Sampun. Sampun. Napa? Pak SK. Nggih. Badhe ngatur kita tembangan apa dawuh rumiyin? Menika Pak SK nggih asmane? Pak. Oh, Pak SK. Nyanyi. Lagi monggo. Mulai badhe ngatur kita tembangan derek mawon Pak SK. Loh, bebas mawon Pak, wong niki berkesenian. Ini membaurnya para umarok, para pemimpin dengan kaum seniman. Iki. Pak Danan mangke nyanyi nggih. Iki. Pak Cakik niki nggih wonten Ketua KPU Kabupaten Gede juga hadir di tengah kita. Ini luar biasa Sebangun, tuh malam hari ini. kemudian ada banyak lagi tadi kepala desa dan camat dari kecamatan lain juga hadir. Jadi ini adalah hal yang luar biasa. Tugurejo menjadi daya magnetnya Kabupaten Kediri. Banyak tokoh yang kemudian hadir hari ini. Dan tentunya saya berdoa dan berharap Tugurejo akan semakin bertumbuh, akan semakin berkembang dan banyak memberikan manfaat buat Kabupaten Kediri. Amin, amin, amin. Di bawah kepemimpinan Pak Agung, saya berharap juga nantinya akan membuahkan hasil yang maksimal. Amin. Apa yang sudah dicapai oleh beliaunya, apa yang sudah dicapai oleh perangkat desa Tugurejo dan apa yang sudah diperoleh oleh masyarakat Tugurejo saged bertumbuh malih. Amin.
Mungkin ngaten harapan-harapan dan doa saya kagem sedanten masyarakat saking Tugurejo. Nggih. Sampun, Pak. Sampun. Monggo Pak Dewan kalih Komandan, monggo niki lagune napa niki? Pak Dan badhe Nggih, tetep kalau saya terima kasih kepada semua warga Tugurejo. Nggih. Saya 14 bulan di sini selalu ditemani dengan warga masyarakat di wilayah Ngasem ini ada 12 desa, Gampeng Rejo itu ada 11. Jadi yang lilingi saya 23 desa. Oleh sebab itu kebanggaan saya nemu kowe. Nemu kowe niku tak. Wah, nggih nggih. Nemu. Oh digaweke nemu. Kowe. Asisi ambiare. Coba untuk anu Pak Dan Ramil lagune nemu. Nemu. Nggih. Nggih, saya akan nyumbangkan sebuah lagu untuk warga Tugurejo. Ayo ngancani Pak Anu rumiyin monggo ke. Ora apa-apa nek medun. Tinggal medun wis akeh. Kula nek Pak Dewan mboten wantun monggo Pak Dewan menawi. Nggih. Iki matur sembahun nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Pak Kades meduno gak apa-apa. Iya, gak apa-apa meduno. Bawa. Ayo. Enggak. Ndak apa-apa. Bahwa dikandoli Pak Lurah sik ning kene bawa kudu ngawal Pak Lurah. Ora apa. Omet tak gacok rumah aku. Tak kudune ning gandoli kok malah mau gusah pitik kok ngene. Monggo. Mboten Pak. Nek kula meduno gak apa-apa. Bawa ngasurien nggih bawa. Kok wis tak bayar. Ngerti ngono di wehne aku Mbah kaya Lagi kilo bayari kok menyesal iki enek. Mboten apa? Mboten napa nggih Pak Lurah lerem kali Pak. Nggih, monggo. Nggih. Monggo nemu digarap anu Gogomino. Ayo. Apa lo nemu gonggo Paling ora ya langgem lah. campur sari monggo. Dari Pak SK Pak Dan Ramil. Dados. Yuk. Cakra budaya. Dados yuk. Bersama Cakra Budaya. Ya untuk warga Tugurejo. Terima kasih Pak Lurah. Terima kasih Mbak Wo juga tidak lupa.